Kok caping gunung saya terus sambil kemangi ngono ya. Nah, nganggo bawa. Nggo presiden iki kon bawa, nggo presiden ra bawa malah kapiran. Aku kon bawa, Mas. Heeh. Panyuwune sinten niku wau? Hah? Iki mosok njaluk sapa ya kok lali. Ha iku lho Mbak Dami ya. Mbak Dami. Nyuwun apa? Hah? Caping gunung, simbol pengayomane wong donya ya capingan ku ta. Heeh. Nek capingan mesti kepanasan. Capingnya aku cilik loh Mas. Hah? Capingku cilik. Cilikku duduk taping dok. Apa Mas? Topi. Topi saya bundar. Kae. Bundar topi. Iya Mas. Aku malah mulang TK. Persis pas dengan TK mulang. Waduh, aku pengen aneh mulang TK malah bisa ibu ego. Kene. Mana aku nak mulang pokok kurang ajar. Tase. Ayo. Apa liwat Mas? Apa liwat iku lho? Dibuka nih, di bawah nih kok dibuka nih. Nggo, sik Mas, enteni tase kula liwat mau. Monggo tase. Monggo Mas, tase Mas. Ayo. Saben bengi. Tak kon bolong tase. Aja Mas. Kotange Mas butuh. Aku ora nggo kotang. Aku nggo caping. Nyawa konang. Loh, kok yo ngono tok lho, Pli? Ora rasa, Pi. Imboi, Pli. Rondo ono apli. Wong yo kerep pawor kok ora timbo yae. Apa ora ngajek kowe yo cilik. Ora ngono lho ngombemu ki apa ta sih? Ayo Mas, ajek iki. Ora mimi susu ta? Oh layak kok awakmu jegis. Kesok di ngono dikeki Mas butuh susu ta. Susu jaran ya. Kedaten menek disepak. Yen memajang, kira. Yen memajang. Yen memajang hamong kareng hamong kareng iya ngene iki lho Pak Nata kandhane udus loro ludes wah hamong kareng meneng kok sapi alah sapi iku sepira jangan nyang 18 tak kena 16 kone rada kerasa iki ya. Apa mimik susu? Mimik susu, susu Mas Botu. Hah? Hei, aku ini dudu susu dong. Melek. Apa Mas, kok apa Mas? Ada. Iya. Ayo Mas, pira Mas. Kenaan nih kira susu. Kembang. Angguno kok iki mau gak ono ember-embere ya Mas? Ra. Ono. Pacitan Serawi Jenang. Lah iya lah kesenengan. Anya nanti kerugupi Mas Boto. Aku kira apa ger? Inuman ya, urung diombe. Langsung ya Mas? Langsung. Golek akeh kok. Langsung inuman ya? Eh orang. Oh lagi ditukangke. Tukak ke sinten? Eh? Tukak ke sinten? Sing duwe mah? Ya ora ya bola-bola kanca-kanca kuwi ta. Nek kok sing duwe mah. Kataku ning kene kan akeh to sanak kataku berah. Heeh, lah ya. Aku mbah aku yaiku buyutku. Lah yen kok kenal kabeh ya, Mas. Lah iya. Oh iya. Inum kok inum aneh wae. Ora. Tak teruske tenan lho ya. Panas. Panas.
panas. Panas udan-udan panas. Kok blesat, blesat ket mau lah kok gumun aku. Kok gede? Panas udan, udan panas. Aling-aling. Acaping gunung. Kinang di kok guru-guru kok. Teman mantuk ke bu. Wah. Nadian Waton Sarto Sarto Lenang. Lagi seneng aneh kiki. Lagi lagi kepareng ngombe. Ngombe ya. Terus no mas. Okay. Terus no no. Jadi senengmu iku mau. Lah iya. Ayo terus no. Tak selutup PC. Selutup PC ayo. Jangan diselutup no. Kok irengan iku? Enake. Ayo. Bareng. Iya. Inum maneh banyu. Bene. Gonge keri. Gonge keri. Kesuk digawake gonge. Ayo, Bli. Ayo, Bli. Gawe rada alus. Presidenku beda-beda. Beda-beda. Nek sing bawaane dhuwur kae. Heeh. Rada alus. Lakune kan lengket-lengket, lengket-lengket ngono ta. Heeh, nek aku. Nek sing bawaane cendhek. Heeh, aku iki cendhek apa dhuwur, Mas? Hah? Iki nek kira-kira rong kilan ya, nek. Piye mlakuku? Lah anggapmu iki awakmu iki dhuwur apa cendhek? Dhuwur no. Lah iya. Nek dhuwur apa cendhek ya? Dhuwur rong kilan kok iso. Cendhek apa dhuwur, Pak? Wah, bocah. Apa semeter kurang napa, Mas? Bocah kira-kira belas. Rong meter ora tutuk kok. Lah iso meter kurang, iso meter kotor. Nek bayo, nek pawakane ngene iki mlakune mesti nyenir. Bayo, bayo bebek. Dhewe contone ngopi? Nek lho Gusti. Ada. Pasal ya aku. Ora iki cuma semonan tok. Oh, cah ayu-ayune ngene kok ngono lho, Mas. Waduh, kok gede. Merewangi tekan kono lho, Mas. Ngomong ya ora kebebek-bebek no muleh aku. Eh, ora. Medun aku lho. Hei, jare kejelekan bebek. Ayo, sakar bisa nyalan, aku nangetin kok ada suwetir aja berailah, aku di foto alor-olokon. Yo. Thank you.
sarong, Mas. Hah? Senengku sarong. Ya meneh. Iki wis bengi lho ya, Mas. Wis bengi. Masa? Wis bengi. Alah, wong lagi setengah begitu ngene kok bengi. Peteng lho, Mas. Peteng. Sing ngene ya ilang. Heeh. Terusne ora. Ya iya bacot kene. Bacot ne. Syukur bisa nyawang. Kur? Sokor. Oh tak sokor nih. Nah itu ini. Oh. Iki kumak guru. Iki pikir kepiye lah nak didumu pucuk kok ora urip. Waduh. Kepiye Mas didumu iki. Meh podo karo miku. Gimana? Ayo. Dumu ung tak amplet bisa nih. Seger bisa. Gunung sampun kasaliran gatung dumateng bakon.